Bandung aku tetanduan di sing bisa keyo Kangmas aku percaya kowe ra gampang nopo bebarengan joko ati aja nganti ngelaran yo mung siji yo mung kowe tekan mati Ora lho Rek, aku mau nguber ngono ki apa to mak jeleb ngono ki? kerise iku lho paling kena kerise iku lho Lah iya, kena keris ki piye pewadonku ngene iki. Ini pamit ayo. Nggih. Sing mesra sik, sing mesra pamit sing mesra. Nggih. Nggih, niki kula Rere Tingtang pun cekap. Sapa jenengmu? Tuhik. Hah? Tuhik. Gentine.